ngapet ya? Munggah menek isa. Yo ngapet bisa ngapet. Oh. Oke guys, ini burung apa ini namanya? Coba. Coba penan salah. Udah, Bro. Oke, gue jaring, guys. Piro? Nah, iso nek nang pinggiran ditarik. Jam yang tadi saya Melayu. Ditarik siapa? Kena kafe aja. Siji kok. Apa-apa. Yo kan. Kena kok, kena. Weh, ucon. Udah kena ngawur wi. Ih, apa kuwi? Aneh iki. Dapat burung apa nih, Bro? Ning ketoke loro. Cocok urang kuwi. Oh iya. Loro. Sol kene. Kiwa tengen kok ngono iki kena. Ada. Makan-makan dulu. Foto makan. Kilo anggrek ini namanya anggrek matahari. Endoke londan kok. Kowe wingi boncos lho. Bro, halo semuanya, Bro. Halo. Malam ini kita berburu lagi, Bro. Habis maghrib lagi nih. Apa? Aku tak sing nganggo nganu lah. Iki jaring. Ono kan? Malam ini kita berburu burung puyuh lagi. Ini bersama komandan. Ini. Oke. Komandan Sriono. Mas Fajar sama Mas Yuna itu sana sudah mulai berburu deh. Mudah-mudahan dapat banyak malam ini. Malam ini kita spotnya lain nih. Di hutan Gunung Merapi. Hutan Singon dan sekitarnya. Mudah-mudahan dapat banyak. Makan buk ini ya. Apa ini? Timun namanya. Lombok nih kok. Ndi ta? Oh iya. Terus piye kok? Setting. Setting. Tuh ada putut banyak tuh. Dan satu keluarga itu. Dia perusahaan aja kok. Kan saringan gue langsung. Nyangkut-nyangkut nggak nyolong ini. Itu satu sana ya. Saya ganti. Limo, pikir kita sana sih. Apa sih? Munggah menek isa. Yo ngapur bisa Oh. Oke guys, ini burung apa ini namanya? Coba. Coba penan salah. Terbang semua, Bro. Ke sisi. Ini saya yang gini nih. Udah, Bro. Oke, gue jaring, guys. Piro? Nah, iso nek nang pinggiran ditarik. Jam yang tadi saya Melayu. Ditarik siapa? Kena kafe aja. Siji kok. Apa-apa. Yo kan. Kena kok, kena. Gede loh, gede. Gede iki. Nyang. Taruh kileman. Ono nih. Ono nih. Tenane. Oh, mabur. Iki kok ono. Kayak biasa nih, kasih sih. Anaknya itu. Gila. Endi ya? Mbok pidak gak? Anaknya itu mau bro. Grundel ning kok. Aku ya weruh. Berarti kayak kasusnya kok anu kayak aku dirundul ya. Ini. Ning kene ndan, Bang. Ning sare lho. Kiri toh? Sini. Sini. Ayo menurut Cilik rasane. ngomong kiri di sini. Mak peler. Aku kuwi Ndi? muni menah ya. Heeh. Baberku. Kopi tare. Ora ya. Mak peler. Padha isi. Biasanya ning lomba ini ya. Ya apa? Oke, guys. Di video, guys. Video, guys. Ah, kae. Anak-anu. Heeh. Nah, dapat Soalnya anak-anak kan. Oke. Oke. Wis sisa mangan gue. Oh, golek pangan. Heeh. Dene. Ayo wis ke video kok. Jos. Iki mau delik ning ndi anak-anak rakyat tok ya. Iya. ini sore ya. Iki kok kowe. Jos. Dapat kecil nih, Bos. Kalau kene wae nak cilik. Dirilis ae. Heeh. Berang ndi? Bisa tepat cepet wis. Gak wis mabur dhewe. Ndi? Oh, mabur dhewe, ndelek dhewe. Endi? Ndi to?
Disenteri yo. Udah gemak ya. Gemak yo. Udah ngawur. Apa? Ketok ora? Oh, cepet itu. Udah gemak. Gemak ngawur iki. Apa kuwi? Iya udah gemak. Udah ngawur. iki. Iki sing mangane urang kae kuwi. Kok masa turune kok ngono. Aneh kuwi. Dapat burung apa nih, Bro? Ning ketoke loro. Cocok urang kuwi. Oh iya. Loro. Sol kene. Kiwa tengen kok ngono iki kenapa? Oh, matane. Sing tambani ya. Digawa lamban. Kok kayak ketepeng. Dikunyahke ketepeng, tapi yo tetep ora iso melek nek kuwi. Iki kenapa ya? Mesti kuru banget ya. Heeh. Ora iso mangan no. Sak ki yo. Ya kur ya ora ki. Ya, Bro, Nduk. ada burung ini sakit matanya. Kok iso yo? Kanan kiri ya. Mak siji tok iki urip yo. Iki mleres kabeh kira perlu. Ah wis ora iso. Kuwi le nambani yo. Dibelah malah mak mlem nambani. Ya. Nak diculke mung mesake malah Ora keseksa ya. keso. Wis lebokke nek. Heeh. Yuk. Pokoknya landep banget. Burung apa nih, Bro? Tapi ini kasihan nih, Bro. Kayaknya lebih baik di- Bromo itu ya. kayaknya kalau dihidupkan tidak bisa ini. Lebih baik kayaknya di Matane kiwa tengen. matane ki wetenge Meleres. apa yo iso yo? Kuwi manuk iso Kena penyakit. Durung ora udu-udu manuk ocehan. Kuwi kaya pemakan ikan. Bromo modele. Heeh. Iki ora nggo jane kebruk ketahuan. Wis leboke mesake Ya wis ngerti kan mau. diculno tetep mati nek. Oke, Bro. Kita putuskan ini burung apa tidak tahu. Kita masukkan. Sak iki. Dikira gemak tapi mirip rupane kok ya. Mirip kuwi ta ya. Aku masalahe turu yo ngadeg gejejer ngono. Ada, Bro. Oke. Kita sentri matane kae. Tau. Wah, ucang. Wah, gede banget deh. Gede banget. Wah, yang tengah. Gede nak mu. Ora kena piye dah. Oh, yo gatel. Gatel banget ya. Oh. Jaringnya cek. Tidak rugi. Ngelusup-lusup ning wit jagung. Njurundeng. Njrundul terus lagi mau doyak ya iki, Ge. Ra gelem mabur. Manuk apa serosot banget. Ayo Pit, ayo masake kuwi nek diculke matane iki lho. Gede ya iki. Gede iki. Iya gede banget iki. Jenisnya beda-beda. Manuk apa ya iso mangan ora iku. Gede lemu banget. Heeh. Kok iki kok gede banget iki. Aku nek gemak mau iki anuke. Sing kuwi matane cicak kuwi. Matane wis ilang kabeh loro kabeh. Bro, terpantau dengan jelas ada sebuah gemak turun di sana. Oke, goyang-goyang. Oke, harap. Lihat, ubah ya. Aku ini. Oke to. Iya. Wah. Medine. Ya yen yo. Ya medine sak medine nek turu ra mungkin ngene iki. Udah. Belum sekali. Cara kene iki ya. Belok iki jenenge. Ramah pur. Kene kene iki. Ya sing mau mutemu. Kene ngarep iki. Kene ngarep ini. Ini kene iki. Ora, iki apa yo? Wah. Telat. Ada, Bro. Ada. Dapat. Jos. Dapat saya, Bro. Tuh teman-teman masih sana di jauh. Mereka di sana. Dapat cos. Nggih nyentri we ra tekan. Bro. Perburuan malam kali ini kita sudahi. Lumayan lah dapat 3. Sama yang satu burung apa tidak tahu itu. Kita bawa pulang sekalian. Sama kita dapat keong berapa kilo? 2 kilo ya. 2 kilo lumayan. Tadi sekalian cari keong. Burung puyuhnya dapat besar-besar 3 ekor sama burung tidak tahu apa itu. Kita bawa pulang lah, kasihan tuh.
Yaudah bro, cukup di sini video kali ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jos.